Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, asmanipun kula Afinan Falana, nomor presensi setunggal. Teng mriki kula ajeng macaken tutulisan ingkang judul Udan ing Mangsa Saiki. Udan ing mangsa saiki. Udan iku banyu kang tiba saka langit, nelesi latar iku. Udan kang riwis-riwis saiki dadi deres ngene iki. Mendung teka lan bledek gedhe, marakake ngageti ati. Angin kang semilir ndadekake hawane atis. Udan iki rezeki kang diparingaken saking Gusti. Jadi kita kudu nyukuri, amarga iki berkah kang diparingi. Niku wau tulisan saking kula. Mobile enten kekurangan punapa kesalahan, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.